Ki apa ya, Pak? Iku udeng model Jawa Baratan. Oh nggih. Nek bedane kalih niki napa nggih, Pak? Iku ya udeng ning jenenge blangkon gaya Yogyakarta. Nah, tak terangke. Biyen iku janjane kabeh modele lembaran kaya ngene iki lho. Nah, saka lembaran kaya ngene iki. Terus men digawe praktis, saiki digawe model blangkon ngene iki. Ada apa model udeng Bali ngene iki, apa model udeng Jawa Baratan ngene iki. Ngono men praktis nganggone. Oh nggih, Pak. Wong menawi tandurane datan becik, unduhane Allah, nawi becik murah kabeh, kampun garising jagat.